Sayyid Abdullah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin. Adada ma fi ilmi wa Kosimaniki, bingung niki. Suwargane ku jane regane murah. Lah nek neraka niku rata-rata regane larang tur yo modale pirang-pirang. Ina mengki. Suwarga tansah. Imbang nggih. Mengolawangi dan cawi sakit kanggo sopo wae kang kuat imane lan becek ngemalere kala ya Imam Arus liya sadari mireng. Mireng nopo? Tiket suwarga regane murah nanging aneh akeh. Tumindap becek angel akone akeh godane lan rintangane sing terus swarga niku asline pakai sod asline niku regane murah
Apa ya, apa ana swarga sing ora dadak modal? Ya rata-rata ya modal sedekah, ndamel acara ya nganggo wragad biaya sedoyo. Ning ora sedhithik ana dalane swarga, modale tanpa duit, tanpa biaya, modale asal gelem. Sing penting purun asal gelem. Ini mangke. Khamsu nadaratin ibadatun. Lima perkara yang kita lihat meripat orang bayar, meripat diparingi karo Allah secara cuma-cuma, orang dadak saben wulan cicilan setoran. Beda karo mindrin, beda karo bank plecit, beda karo mekar. Sing saben kemis, saben rebo, kaya niku ngene nggih. Lah, niku mripat oleh Allah, ora kon nyicil, ora kon bayar, ora saben rebo setor 20.000. Ora saben minggu setor, mboten. Silakan ana mripat dipake. Allah menciptakan mripat kula jenengan ora cuma-cuma, sing penting diagem, sing penting dinggo barang nggo nglakoni tumuju ganjar. An-nadzru, lihat apa yang pertama? Yang pertama melihat oli ganjaran, angsal ganjaran, entok ganjaran. Yang pertama adalah an-nadzru ilal Ka'bah, melihat Ka'bah. Walaupun mangkate ya biaya umrohe utawa hajine reguler atawa dene furoda saking kerajaan atusan atus yuto, tapi begitu dugi mereka meripat bukak, meripat dadi bukak. Iku warung. Meripat dibuka, meripat orang bayar, meripat orang modal, meripat orang setoran tiap bulan, orang cicilan tiap minggu, monggo diagem, dibuka meripat weru Ka'bah. Niku ancer-ancer meripat dumugi Ka'bah, fawalli wajhaka satrul masjidil haram, hanyawang nopo, inna awalla baiti wudi'alli nasila ladhi bibakata mubarakah wahuda lil'alamin. Mugi-mugi kulon jeneng datus tamune Allah teng Mekah Madinah. Allahumma. Nomor dua, wanadharu ilal Quran. Nomor dua adalah, kalau yang pertama mungkin biayane dugi mrikone, tapi nomor dua adalah hanya wang melihat nopo sing ora dadak mbayar tapi dadi ganjaran. Nomor dua adalah hanya wang melihat mushaf tulisan Qur. Apalagi diwoco, nembe lihat saja, dibuka Qur'ane bukak, dilihat tulisan Qur'an, mushaf tulisan Qur'an, wis mendapatkan ganjaran. Soyo-soyo, ibu nisanda melmoco. Bismillahirrahmanirrahim. Alif fathah, a, alif kasroh, i, alif doma, u, a, i, u. Is lumayan terbata-bata lah wong sinau Quran, ditulis ganjaran. Gini mungkin kalau tidak bisa sempurna yo ojo babar blas, tetap wajib sinau. Malayudroku kulluhu layudroku kulluh, kalau tidak bisa sempurna yo ojo babar blas. Bisa nih alif fathah, alif kasrah, i, alif doma, u, a, e, o, ba, fathah, ba, ba, kasroh, bi, ba, doma, bu, ba, bi, bu. Belajar sinau luwih utama daripada babar blas. Mulane jangan heran, ono piyayi sepuh 70 tahun, 80 tahun. Walaupun seroto angel ngapalaken, tapi roto-roto kata tiang boten sekedhik mbah-mbah niko, yo bujang-bujang umur 70 tahun, yo padha ngapalaken Quran bu. Mbah-mbah niku berusaha walaupun ora kaya zaman nom, diulang apa nyantrel, diulang apa langsung teng mriki diwadahi kepenak. Samun sepus mboten kados zaman muda, ndak. Kalau zaman muda paring nopo lan nyantrel teng mriki, paring nopo langsung diwadahi teng mriki, cara nopo bokor utawa ember utawa baskom niku wadahi gedhe.
Lah ketika sepuh rodo angel ngapalaken teng iki sampun BL teraskin brambang bawang lombok kuya terasi teng riki cicilan saben setu cicilan saben wulan tanggal 30 jadi tanggal 15 teng riki wis pikirane pirang-pirang. Tapi mbah-mbah niku mboten pedhot anggone, mboten putus asa niku, mboten pedhot asa niku. Asa digali terus ya Allah. Kenapa maksudnya? Memang kon ngapalaken 30 juz ketika sampun sepuh ya rada angel. Tapi di situ adalah ketika mangke mbah niku pejah, mbah niku mati dalam keadaan ngapalaken kur. Maksudnya kaya niku, Bu. Dudu perkara apal-apal alhamdulillah ora wong nyatane sampun sepuh serodo angel ngapalaken. Tapi maksudnya adalah dising digayuh adalah aku ngapalaken Quran walaupun angel kaya ngopo mergane apa lebih baik aku mati dalam rangka dalam nopo dalam mempelajari ngapalaken Quran dadi matine dalam rangka siwek ngapalaken Quran niku paringi husnul khatimah alhamdulillah. Satu nyawang Ka'bah, nomor dua wa nadharu ilal Qur'an, nomor dua adalah memandang tulisan Al-Qur'an. Memandangmu loh, memandangmu apalagi macam Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Salamun qawlam min rabbir rahim wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Sing mendengarkan, sing moco. Mulanya ketika dibacakan Quran, wa idza quri'al Quran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Ketika dibacakan Quran ibune, fastami'u lahu wa ansitu, dengar dan diam agar apa? La'allakum turhamun. Mulane yang diinginkan oleh gupit mriki adalah besok kapan 10 tahun rosodowo-dowo 5 tahun ke depan sing bakal pegang mic nang toa speaker masjid lan musola lare-lare sing tarhim lare-lare terutama lare-lare gupit ngarepe maghriban tarhim dulu barniku adan bar adan puji-pujian sholawatan Allahumma teng riki wonten tarhim mboten teng kebon sari khususipun assalatu wassalamu alaikum wonten mboten kaset kaset ya imam al mujahidin kayu nang radio ibu. Ya Rasulullah salatu wassalamu alaik ya nasir al-huda ya khair khalqillah. Selawat datang Kanjeng Nabi, malaikate pada mudun gawa berkat gawa rahmat mudun teng gupit. Begitu malaikate mudun sreset balik rasido ternyata kaset. Mulane lare-lare dikatakan syubbanul yaum rijalul ghad rijalul yaum imamul ghad. Lare-lare hari ini adalah tokoh-tokoh masa depan dan orang-orang hari ini adalah pemimpin-pemimpin di masa depan. Pak Bupati anak kalane ganti, Gubernur anak kalane mundur, Pak Presiden anak kalane leren, Pak DPR ono kalane lengser, DPR lengser, Presiden leren, Bupati ganti, Camat mati. Sebenarnya kejem banget. Camat apa ya? Camat ya genti, dimutasi. Mereka sedaya mung gentenan. Mula hari ini sing dadi bupati, genteni bupati jaman biyen. Jaman sekarang suatu saat digenteni lare-lare saking kebon sari. Terutama ngupit, ono sing dadi bupati. Allahumma, ya minimal bupati ketoprak lah. Minimal. Tapi
Tapi kan begitu, gelem ora gelem memang seperti itu kentenan anak-anak kita. Lah yo sing deres Quran sapa kalau bukan anak-anak kita hari ini, sing ramekan masjid sapa kalau bukan anak-anak kita hari ini. Mulane dikatakan kaya Sayyidina Hasan wa Sayyidina Husain napa pemuda-pemuda suwarga. Sampun sepuh ngambe masjid niku lumrah. Memang kudune wajib. Sampun sepuh ambe hambane tobat nyuwun ngapura karo Allah sepatute lumrah, tapi sing boten lumrah tur luar dari biasa adalah esinom masih muda wis apal Quran kaya lare-lare ngupit, seneng karo masjid, seneng karo salat, alhamdulillah luar bi. Muga-muga dadi pemuda-pemuda swarga kaya Sayyidina Hasan wa Sayyidina Husain. Asyadil Hasan wal Husain ila Nabi qurat aini ya syabab al jannataini jadukum sahibul Qur'ana sahibul Qur'ana sahibul Qur'ana sing rame niku lare-lare hafale ya Ali ya ibn Abi Thalib minkumul masdarul mawahib ya tura hal ura lihaji عندكم أفضل الغلمان أفضل الغلمان أفضل الغلمان يا طيبة يا طيبة يا دوا يا kita nyaksaini cetakannya Allah ndak ada yang sia-sia. Meripat memang orang bayar, meripat memang ndak tumbas ndak beli, silakan dipakai tapi nggo sabab tumurune pahala utawi kan. Satu hanya wang Ka'bah, loro ndeleng wujude mushaf tulisan Quran, saya-saya nggo maca Quran.
Nomor tiga, wa nadhru biwajhil alim. Nomor tiga adalah memandang. Yang mendapatkan ganjaran adalah wa nadhru ilal wajhil alim, memandang wajah-wajah wong alim, memandang wajah-wajah para kiai, memandang wajah sawangan. Nomor tiga adalah memandang wajah para kiai, para ulama. Soyo Magelang niki dununge para wali, dununge para kiai. Pak Widodo niku saking Pabelan, kiai pondok-pondok gede Magelang kathah. Mbah Hamid kewaline Allah Kajoran, Mbah Dalhar Watu Congol Gunung Pring hebat. Ngene nggih. Ngene niki dununge wali, Mbah Purboyo, Mbah Mertoyudo ingkang babat-babat Magelang mulane kudu paham. Ngeten? Ngelana diarani Magelang goro-goro apa gelang damel kaya muter nih kok rojo jin nalikanipun Mbah Purboyo saking Danang Sutawijaya Mataram ngutus Temenggung Mertoyudo. Lho coba ini kekudu ngertos gini oke Mertoyudan Temenggung Mertoyudo waktu niku dipimpin kali Pangeran Purboyo rateng Gunung Tidar wonten nika ta gunung. Lho saya ditanya, Mas, kenapa itu gunung kecil kok diberi nama kecil tapi landep? Magelang. Cilik ning ampuh Magelang niku. Lho gunungnya cilik niku. Blenduk ngaten niku, mlenos niku. Mung niku mawon beda karo Gunung Slamet, beda karo Merapi Merbunduk ngaten niku. Tapi landepe masyaallah ngantos Mbah Subakir anggone numbal tanah Jawa diparingi jeneng Gunung Tidar. Cilik ning masyaallah landep mulane diarani Tidar. Angker-angkere papan niku Gunung Tidar. Lho kenapa diberi nama Gunung Tidar? Mergane wani mlebu teng Gunung Tidar pilihan cuma dua, ora mati modar. Pilihan cuma dua, ora mati modar. Saking angkere tanah Jawa terutama ting Magelang Gunung Tidar. Lho rojo jin ingkang dibunuh karo tombak Kiai Pleret oleh Mbah Purboyo niku ora rojo jin. Rojo jin niku jin. Ning aja muni jine blangkonan lho. Ijo. Ora apa-apa. Lah, coba niki mulane kenapa ana Maulid? Yang kita peringati lahirnya kan di Indonesia jadi tiga. Baik antar agama, nomor satu adalah rolas mulut kata suku kulaturagan Nabi Muhammad lahir ono ing Mekah dina Isnin rolas mulut tahun gajah ingkang ibu asmane Siti Aminah ingkang romo asmo Sayyid. Ya satu. Nomor dua adalah roto-roto le konco-konco kita selawi Desember Natal nih kok kan ngeten nggih itu diperingati lahirnya. Sing nomor tiga umum Indonesia nasional pahlawan putri Raden Ajeng Kartini 21 April. Lebih dari itu Pak, diperingati wafate kapundute Khol Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Gus Dur, Mbah Danang Sutawijaya Pangeran Diponegoro utawi bupati pertama Magelang dan sebagainya kulon jenengan Mbah Purboyo. Khol sinten Mbah Hamid khol diperingati wafate kapundute. Kenang apa anane wau tahlil, kirim arwah, kirim dungo, ziarah kubur. Satu ben kulon jenengan tidak melupakan sejarah anane kulon jenengan ning alam dunyo mboten jamane kaya Mbah Purboyo, mboten jamane Mbah Mertoyudo, mboten jamane Mbah Sunan Muria, mboten jamane Mbah Subakir, mboten jamane Mbah Jumadil Kubro. Ingkang masyaallah rekoso mulane kula matur dari awal kita modal ora kaya Mbah Muria, ora kaya Mbah Purboyo sing totoane totoan nyawa, kita mung modale asal gelem. Ibu-ibu grup genjring rebana adro pung pung gelem. Niku ada makna yang tersirat di dalamnya Bu, pung pung gelem. Maknanya niki Pak, pung pung gelem. Lha nggih, mumpung gelem sawise ngisa daripada nonton Ikatan Cinta, mumpung gelem mangkat ngaji.
antara maghrib karo isya waktu itu gampang dijabat doanya, daripada nonton upin ipin mangkat ngaji wiridan. Mulane wong sing bojo iku sapa? Wadkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Wong sing bejo iku, wong sing beruntung niku, wong sing akeh elinge karo Gusti Allah. Lah kita nang alam dunia terutama Magelang, terutama wonten Kebon Sari, kira-kira antara dangdutan karo wiridan mantep pundi? Antara tobat karo kumat sing pundi? Jos. Ya pokoknya I love you lah pokoknya lah. Nggih. Laniku wadkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Wong sing bejo niku wong sing akeh elinge, sak bejo bejane wong kang lali isi bejo wong eling lan waspada. Mula njenengan napa kok limbah Kiai Abdul Dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ba'da subuh nggo gampang-gampang tekane rezeki, cekelane tasbih gedene sak klopo-klopo. Wer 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 gludak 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 gludak. Pak Widodo nek wiridan mantep banget. Gludak gludak Mariati Sulastri, Mariati Sulastri. Mantep. Mergane kelingan Pak Widodo niku kelawan napa tembung wadkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Wong nek akeh elinge karo Allah dadi wong sing bejo, wong kang beruntung ya mergo kada elinge karo Gusti. Alhamdulillah. Satu nyawang Ka'bah, loro nyawang napa wau? Quran di sawang mawon itu ganjaran soyo-soyo diwaca soyo-soyo dikaji isine Quran ngamalaken isine Quran. Nomor tiga adalah wanadzuru ilal wajhil alim. Nomor tiga adalah memandang wajah para ulama. Lho nggih kula aduhlah. Eling-eling yo Ti Mariati. Memandang orang lain, memandangi mboten ulama, memandang orang lain. Kadang kala wong niku kon mesti dosa, mesti dosa. Kembul karo wong elek rawan ngenyek. Kembul karo wong ayu turung gandeng rawan syahwat. Angel mulane. Angel mulane memandang wajah ulama niku ada pancaran saking Gusti Allah. Wajahnya ulama. Ampun kula, kula mboten ulama. Makasih. Sing nomor 4 nggih, Nduk. Nomor 1 mandang Ka'bah, nomor 2 adalah nyawang Quran, nomor 3 adalah wajhil alim, memandang wajah para ulama ada pancaran sir saking Gusti Allah, rahasia saking Allah lantaran wong kada wirite, kada wudune mulane padang jingklang tanpa skincare. Lho. Itu ibu-ibu bonsari kan mesti skincare putih nih, skincare blush on esido putih wajah putih banget sikile ireng nah. Sing nomor 4 memandang apa ento ganjaran orang bayar orang larang orang biaya modal asal gelem. Nomor 4 adalah wanadzuru ilal wanopo walidaini, memandang wajah orang tua. Nyawang wong tua tiang sepuh nggih mumpung urip ning alam dunya. Mas wong tuwa kula sampun sedo ya disawang kuburane. Aja mung nyawang kuburan sampean teko beduli suket sapa njabuti suket suket saka tembung nafsu sing kraket iku suket. Ora mung beduli njabuti saja tapi juga ngilangake nafsu sing kraket. Eyo saiki aku ziarah, muga-muga besok aku mati ana sing ziarah. Eyo aku saiki ngadusi mayit. Mayit kan ndak isa mandi piyambak. Ora iso atus dhewe. Mulane dadusi niku cuci mobil, cuci motor niku semprot mawon. Lah niku, niku dimandikan ngeten. Masyaallah niki. Iya sik aku memandikan jenazah, esuk aku dimandikan, sik aku mengkafani jenazah. Mulane dijenengi kain kafan, iku minangka penget. Saiki wonge mati, lah aku seso kafan. Kafan, kafan tegese kapan.
aku saiki gak duwe mayit lah aku kapan aku ngatroki napa mengkafani mayit lah aku seso kapan ngene wingi. Nomor 4 adalah memandang wajah orang tua, dipandang wajah orang tua. Kalau sampun sedo, silakan jenengan ziarah kubur. Kesalahan kita adalah roto-roto podo mangkat enteng kuburan bukane ndungo. Intine ziarah kan ndungo. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman fazuruha. Cara Kanjeng Nabi dawuh fazuruha, ziarahlah kalian agar apa? Eling mati, tadzkiratul maut. Nomor 2 adalah ben ora sombong, kegagahan urip nang alam dunya. Dunya apa dunya? Dunya lah. Dunya. Lah iya jare orang apa ora kepenak. Lah iya urip nang alam dunya. Ngene ngono iki. Urip nang alam dunya pira suwene bebasan kaya wong mampir ngombe. Mula ayo sing sregep ngibadah supaya slamet dunya tekan akhirate. Allahumma. Rata-rata pada ziarah iya, tapi ora gelem maca Quran, ora gelem maca Fatihah, malah sing penting jarah lama sulit, sing penting takon nang kuburan. Karo nggowo botol telu isine banyu kembang mawar. Pira telung botol, botol niku bahasa Inggrisnya ndek gendul. Gendul. Lah iya nggowo botol isine banyu-banyu kembang, kembange kembang mawar. Akhirnya ora gelem Fatihah, ora gelem donga. Intine kan mendoakan. Kal gharikil mughawis, mayit ning alam barzah ning alam kubur kaya dene wong kelelep, kaya dene wong tenggelam. Mulane butuh ditulungi to sapa sing nulungi, terutama dzuriyah waladin salihin yad'ula, anak sing saleh salihah. Iki bukane ndonga maca kirim Fatihah, mboten. Jarene lah sing penting nyang kuburan, sing penting nyang kuburan. Mangkat nyang kuburan gawa botol telu isine banyu kembang, ora gelem Fatihah blas, ora gelem donga blas, dibuka tutupe krucuk. Iku nek mayite gelem gembur-gembur terusno. Pilek. Ece, nomor 2 begitu jenengan siram banyu kembang niku, kembang ditabur-taburaken niku. Nomor 2 adalah bukan jenengan dongak no, malah jenengan sing jaluk tungo. Mbah, aku tungo no penggel entu arisan yo mbah. Ya niku, iku yang seperti itu yang tidak boleh. Kita nyang ziarah Jeng Nabi dawuh mulane ada orang mengatakan, lo masulin gih, bukan ke dulu Kanjeng Nabi sempat ngelarang ziarah? Betul, dulu memang Jeng Nabi sempat melarang ziarah. Kalimatnya kuntu nahaitukum an ziaratil kubur, aku dulu melarang kalian ziarah kubur. Jenengan kudu takon, lah bisane dilarang kene apa? Jawabannya adalah karena dulu atine imane tauhite akidae dereng siap. Roto-roto wong padha nyang kuburan, tapi mbleset blendra-blendre ora dadi, mergani bukane mendoakan mayit nyuwun karo Allah, malah mereka padha njaluk rong nomer. Lah. Jaluk rong nomer lah. Mbah Kanjeng Nabi niku prihatin bab kaya niku. Aja imanmu urung kuat, akidahmu urung siap, aja sih ya nggih Mbah Nabi yo, saiki bareng imane kuat, imane siap, sudah bisa membedakan di kuburan, di pangeran, sudah bisa membedakan kutune bagaimana harus bagaimana kepada sikap kita pada ahli kubur. Wis ngerti carane, ngerti ilmune, barulah Kanjeng Nabi dawuh fazuru. Ziarahlah kalian, dongak nombehmu, dongak no leluhurmu, karena kita urip neng kebon sari lantaran wasilah mbah buyut kulon jenengan. Ibu-ibu neng perkara ziarah mantep, yakin gula gokin. Perkor siji perkara ngaji, ibu-ibu niki mantep. Seragam tiap jadwal ganti. Ya saiki ireng kuning, sesono pengajian ijo putih. Lho, cicilan ping 5, ping 10, ping 15 wis ana tulisane dhewe berguduk mangkat numpak odong-odong, numpak tayu, numpak bis. Mangkat ngaji, mangkat ziarah kubur. Alhamdulillah.
jenengan teng riko mendoakan nyuwune karo Gusti Allah. Mulane ana sing ngritik, iya, tapi kita aja mung ora ndonga ziarah iku wonten tuntunane, inggih ziarah wonten tuntunane, tapi cara kita bagaimana wis bener apa durung. Kita ndak minta kepada ahli kubur, ora nyuwun karo ahli kubur, nyuwune karo Gusti Allah. Mendoakan laula murabbi lama arafna rabbi, laula ulama lama arafnal anbiya. Kalau tidak ada ulama guru-guru kita, kalau tidak ada Mbah Hamid Mbah Dalhar, mungkin hari ini kulo jenengan sing nyembah kayu watu. Kalau tidak ada kiai, mungkin hari ini kita masih nyembah kayu watu, ora kenal Gusti Allah. Laulal ulama, kalau tidak ada ulama, lama arafnal anbiya, kulon jenengan ora bakal kenal karo Kanjeng Nabi kalau tidak ada ulama. Kita muji Kanjeng Nabi, Jeng Nabi menyambut Maulid Nabi dengan sepenuh hati, saatnya introspeksi diri supaya menjadi insan yang lebih baik lagi. Nikah tulisane. Nikah tulisane. Ben lebih baik lagi. Lah kita ngerti Kanjeng Nabi cara sapa? Kita kenal Kanjeng Nabi dari siapa? Dari guru-guru kita. Ora masoyo langsung Kanjeng Nabi, ndak bisa. Harus lewat perantara jembatan guru-guru kita. Syekh Ja'far Al-Barzanji ingkang ngarang Maulid Al-Barzanji, wonten mali ingkang Simtuddurar Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi Sahibus Simtuddurar, wonten Ad-Dibai Imam Wajihuddin Abdurrahman Ad-Dibai, tapi semua itu nginduke kepada Imam Al-Barzanji ingkang duwe kitab Al-Barzanji, kitab Maulid Al-Barzanji, coro Jawa berjanji, acarane berjanjen. Jawa kok dilawan, nggih. Kitab namanya Maulid Al-Barzanji. Ketika kita baca acaranya Barzanji, acaranya jenenge ber. Oh, padha nggih. Acara napa? Berjanjen, berjanjen, berjanjen. Iku sing diwaca Maulid Al-Barzanji. Muji Kanjeng Nabi. Marhaban ya nural aini marhaban, marhaban, marhaban jaddal husaini, marhaban, marhaban. Ati shorting, shorting. Marhaban ya nural aini, marhaban, marhaban jaddal husaini, Allah marhaban. Muji Kanjeng Nabi ibune di coba bacane marhaban ya nural, ampun nurul iki, nural, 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 mboten nurul. Marhaban ya nural, ronggi mboten runggi. Terus male marhaban, marhaban, mboten jadal tapi jadal. Nah, hale ini mboten jadal tapi jadal, mboten nurul tapi nural. Marhaban ya nural aini, marhaban, marhaban, marhaban jaddal husaini, Allah marhaban, marhaban. Alhamdulillah. Satu memandang Ka'bah, loro memandang Quran, soyo-soyo diwaca. Nomor tiga memandang wajhil alim, wajah para kiai, wajah para habaib duriyai Kanjeng Nabi, wong sing ahli ilmu, wong niku keramat goro-goro ngilmune. Mulane kaya pondok ploso Gus Kausar sami dawu, Gus Kausar dawu, ploso itu bukan pondok keramat tapi pondok ngilmu. Wong nek duwe ngilmu akan keramat dengan sendi. Maksudnya kaya niku pondok mboten karena adul keramat iki keramat, ndak. Pondok ploso kaya Gus Kausar sami dawuh niku, Gus Kausar niku napa kalimate, ploso bukan pondok keramat tapi pondok ilmu, karena orang yang berilmu akan keramat dengan sendirinya. Mulane ana ilmu dirosah, wonten ilmu wirosah.
Firasan itu keramat saking Allah, tapi tidak bisa kalau tanpa lewat yang namanya dirosah, pendidikan, ngerti amriti, balaga dan sebagainya, ngerti sudoyo poro, ilmu-ilmu yang kita pelajari, orang itu akan mulia dengan sendirinya, akan dibaringi dengan sendirinya, otomatis wujudnya ilmu wirasah. Wong nek duwe ilmu akan keramat dengan sendiri. Nggih. Wong nek duwe ilmu, ilmu agama saking pangeran, lantaran jeng Nabi, lantaran para kiai, kita akan mulia dengan sendirinya. Rosan jaluk keramat, rosan jaluk keramat. Sing penting nompok ngaji, ngaji dan ngaji, mangga akan mulia dengan sendirinya. Karena tadi cara Gus Kausar dawuh, peloso bukan pondok keramat tapi pondok ilmu. Karena orang yang berilmu sudah dipastikan akan keramat dengan sendirinya. Amin Allahumma. Iki barokahe ngaji. Karena sunnah mutlake Kanjeng Nabi adalah mulang dan diwulang. Saya ulangi, sunnah mutlake Kanjeng Nabi adalah mulang dan diwulang. Transfer ilmu akan keramat dengan sendirinya. Alhamdulillah. Kita kenal Kanjeng Nabi, muji Kanjeng Nabi lantaran guru-guru kita, ulama kita. Nomor 4, wajil, nomor 3 wajil alim, 4 memandang wajah orang tua kita, nomor 5 adalah memandang pasangan kita. Oh, cara kosimarak niku napa? Piye? Godhong bawang, godhong merica, kadung sayang mung dianggep kanca. Sayur asem ayam bakar, lambene mesem atine. Piye? Lambene mesem atine. Yojo. Niki ngapunten, dadi napa wau diulangi? Memandang lima hal sing ora ndata biaya larang mahal-mahal mung modal gelem. Nomor 1 adalah memandang Ka'bah. Memang pangkate pakai duit iya, tapi ketika buka mripat-mripat ora mbayar, ora nyewa, ora ndadak mbayar nopo-nopo, dibuka mripat karo Ka'bah, ancer-ancer mripat temuke Ka'bah niku ganjaran. Ibune ngendika, "Wah, masulin dadi nyawang Ka'bah li ganjaran." Nggih, Bu. Berarti kula teng kebon sari ganjarane kadang nggih masulin lah sebabe kula dino-dino nyawang Ka'bah. Lho teng pundi sajadah? Latihan simulasi lenggi. Nomor 2 adalah memandang Quran, apalagi maca Quran saya ngamalaken isi ning Quran. Nomor 3 adalah wajhul alim, memandang wajah ulama. Nomor 4 adalah walidaini, memandang wajah orang tua kita. Nomor 5 adalah memandang wajah pasangan kita. Mangke ibu kondur ojo mung ngaji tok, tapi mangke jenengan kondur praktek goleki pasangane dhewe-dhewe. Pak, Rene mah. Came here. Apa to, Bu? Rene, aku kepengin nyawang raimu. Lho, raimu. Wajahmu nggih memandangmu. Luar biasa. Loh, orang bayar, orang mahal, tapi nyatanya dadi tumurune ganjaran memandang wajah pasangan kita. Yo. Ngapunten, niki wonten titipan badhe dipun. Oh nggih, monggo kula aturi ibu-ibu sami ngraga sae dhewe-dhewe, kantonge dhewe-dhewe. Niki wonten kotak muder amal para jamaah dipun ginaken, dipun tasarufaken kagem kemaslahatan warga RT 1 Dusun Gupit. Semoga-moga berkah lantaran sedekah, mugi-mugi balak penyakit lunga. Daful balak wal amrod penyakit napa? Balak lunga penyakit minggat. Allahumma luar biasa. Napa nadane, Mbak? Supaya nggih, cobi. Ya, supaya murid hasil berkah ilmu ni manfaat kanggo ibadah. Ojo murid iku su'ul adab. Supaya
dadi ulul albab. Ojo murid iku soladab supaya dadi ulul albab. Sifate murid ingkang bagus iku lima diamal terus kan dihin iku husnudoni barang turun tinggalan kuning kan dihin iku syariat selagi ini orang maksiat itu anut ingat hukum syariat sifat Sifat ini murid yang bagus, ikut lima di amat
wong nek berilmu akan keramat dengan sendi. Contoh, misal kula matur, Bu, Ibu ngertos Mbah Hamim Jazuli. Gus Mik. Ngertos nggih? Kalau Mbah Hamim Jazuli mboten familiar, tapi nek Gus Mik apal. Nggih. Oh, Gus Mik. Masyarakat Magelang kalau midanget mireng tembung kalimat asma Gus Mik, denger iki kenapa? Wali. Wali ngalap berkae. Keramate, karomae, ye, karomah, karomah dan karomah. Kalau kita mendengar kalimat Mbah Gus Mik, nama Gus Mik tengriki wah wali, wali jaduk coro niku, wali luar biasa karomae berkaya kita alakan gaya niku. Oke, Mbah Hamim Jazuli, nika. Beliau niku ngalim pak, kalau mboten ngalim mboten nonton tembung kalimat nopo zikrul ghafilin. Tercedaknya zikrul ghafilin ya merga nih karena ngalim Mbah Gus, Gus Mik merga ngalim Mbah Hamim Jazu, Jazuli nopo malen niku durya saking pelosok. Kan ngata niku, loh nggih. Nah, sekarang Mbah Huda, Mbah Nurul Huda Jazuli nggang nurunaken Gus Kausar kan ngata niku. Dadi mboten usah buru-buru, ayo kita nopo. Dadi wong kramat, wiridan, 30 tahun, wiridan nang pinggir gunung, wiridan ngisor gunung, ditiru kaya Mbah Kalijaga 3 tahun wiridane ya hayo ya qayyum. Kaya Mbah Sunan Geseng Bacakraja ya wiridane ya kayuku ya kayumu. Nggih. Mbah Wali kaya Mbah Sunan Kalijaga aja mung deleng aja mung delok iku wali. Iku dungane landep saya-saya iso mabur. Lho ngapunten. Kalau mung modal iso mabur, iso sulap-sulapan, setan pinter banget, wow. Setan pinter banget. Mung asal iso mabur, asal iso ngilang, setan luwih pinter timbang menungso perkara niku. Tapi yang paling unggul adalah ngalim, kecerdasan otak, kecerdasan ngalim niki mulane nabi niku, sahabat niku. Ngalim karena jiwanya jiwa mulang nularaken ngilmu niki mulane kalau Mbah Hamim kita dengar Gus Mik di sini pikiran kita sudah wali ayo kita ngalap berkah tapi mboten kersa ngalap ngilmu ngilmune ngalap berkah nggih tapi kita mengalap ngilmune kalau kita ngalap ngilmune sudah otomatis pekan untuk barokah ngilmu dungaken derajat te barokah ngilmu karo Gusti Allahumma lho. Siki Mbah Sunan Kalijaga. Kita kenal Mbah Kalijaga, piyayi ning gandeng bagus rada gondrong sithik blangkonan. Oh. Iya ya. Maksudnya apa ya? Kalau kita di sini sudah terjustifikasi, sudah terdijust pikiran kita, oh ya Allah, Mbah Wali Sunan Kalijaga duduk lemah ono emas. Ya janipun masyarakat bonsar lebih bisa kebonsari lebih bisa. Duduk lemah, matsu lemah, ono emas saya saged, wong kula wingi matur kok mas, alhamdulillah kula niki tiba serai lemah, yura ora pate ombo ya paling rolas ubin, tapi alhamdulillah ditanduri apa mas, kula tanduri jahe, ngono jahe kencur niko, nggih pinten rolas ubin, oh tanduri apa, jahe kencur, laos, lancapan nunggak burus niko, dan sebagainya, ngono nggih. Panen apa dereng sampun rong tahun kula panen 4 kali alhamdulillah seniki sampun tumbas mobil hebat. Pripun tersepek takdol karo lemahe. Lah yo yo ono wae iki bocah. Lah coba. Lemah lho masyaallah perkara lemono emas, perkara lemono emas, perkara woi ngaren kolang-kaling nika. Mulane woi ngaren mulo kudu eling kan ya woi ngaren nika. Mbah Sunan Bonang lho ngapunten wali-wali niku yo ngalim Bu mboten mung modal topo-topo ana wong mertopo ning tanah Jawa Bu belum lama paling beberapa tahun yang lalu yo ngaku nabi perbatasan Jawa Tengah Jawa Barat Pak Widodo dulu ada orang namanya Tugimin nggih ngaku nabi Gusti rakot bismillah niatin semene kajuwes pokoke tirakat topo mertopo tirakat perbatasan niku ono dulu ada geger agama baru namanya agama Jasun
Apa itu agama Jawa Sunda? Nabine Tugimin. Kira-kira umpama ana Tugimin tenan, yo mboten penan ning kuping selawatan kali Kosima. Sallallahu ala Tugimin. Mboten penak mboten. Mboten penak. Wis bener Muhammad orang yang terpuji ndak Tugimin Tugimin pisan. Lajeng wonten malih Sutarman apa nggih teng daerah Gunung Lawu nika. Jawa Tengah, Jawa Timur, Gunung Lawu ngandhapen niku teng pereng Gunung Lawu niku wonten naminipun Sutarman nek mboten luput. Sutarman ono Sutarmin nika. Sutarman nggih. Sutarmin apa sapa nika. Lho coba selawatan. Allahumma sholli ala Sutarmin. Mboten menak mboten. Lah mulane mung modal topo, mung modal tirakat niku mawon yo nyatane kathah sing mendapatkan bisikan dari setan supaya ngaku dadi nabi. Mbah Syekh Abdul Qadir Jilani betapa seringkali dibisiki setan kon rasa salat men ya karena bisikan-bisikan itu kita ndak tahu asalnya dari manuti selewengkan oleh setan. Mulane sampun bener nopo? Ya kaya Mbah Nurul Huda Jazuli ngalim niko pondok ngilmu. Karena orang yang berilmu sudah dipastikan akan keramat dengan sendirinya. Allahumma Mbah Sunan Kalijaga ngaji kepada banyak guru diantaranya Mbah Sunan Bonang, Sayyid Makhtum Ibrahim. Mbah Bonang ngaji kepada Ingkang Romo, Sayyid Ali Rahmatillah Raden Rahmat Sunan Ampel. Ampel ngaji kepada Ingkang Romo, Maulana Malik Ibrahim Asmoro Kondi Sunan Gresik. Gresik ngaji kepada Ingkang Romo, Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir, terkenal Sayyid Jumatil Kubro, beliau ulama ahli Quran. Mulane mien Mbah Jumatil Kubro nandur Islam teng tanah Jawa, mulang Quran teng tanah Jawa, ternyata merapi merbabu niku sami mbledos dar dor dar dor. Bingung masyarakat iki pripun Mbah Wali, kok gununge dele-dele watuk, dele-dele watuk ya wajar lumrah watuk. Gunung silakan watuk, tapi ojo gede-gede, watuk sering ora apa-apa daripada sepisan gede banget. Dicicil wae dicicil yus ora apa-apa ben ndak terlalu banyak korban ora apa-apa wong iku aktivitas alam yo tetep dilakoni menungso yo ana kalane watuk semono gogun gunung silakan watuk nung gunung srodo suwe ora apa-apa tegese dicicil ora usah gede-gede sing penting watuk cara kekuatan 10 yo dicicil ping 5 loro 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 ora mboten krasa 10 antel terus daripada sepisan 10 langsung duar. Kan begitu, mulane jeneng ana gunung-gunung watuk biasa saja. Kutune bersyukur alhamdulillah cilik-cilik. Niku mawon daripada sepisan gede banget lho niku cobi. Nah. Mbah Jumatil Kubro nandur Quran. Ketika merapi hurek merbabu hurek Mbah Jumatil Kubro niku setengah bingung iki pripun? Bingunge napa? Gununge mbledhos otomatis masyarakat mboten ngaji. Menyelamatkan piyambak-piyambak, nyelamat nasapi ne dewe-dewe, nyelamat tawa duse mendo ne dewe-dewe. Mbah Jumatil Kubro berpikir, ya ternyata panggih teng Quran, gunung gede megir-megir kaya ngono Pak Widodo, iku wedine karo Quran. Lau anzalna hadal Quran ala jabalin, la ra'aitahu khasi'an mutasaddian min khasyatillah. Gunung gede ne kaya ngono, ditimpa Quran, lebur kumur-kumur. Ora wani karo wong Qur'an iku ayate Allah, firmane Allah, gunung gede iku tetep makhluke Gusti, sedangkan Qur'an kalame Gusti, mosok iya ana abdi wani karo benda, bendara mboten wedi karo Qur'an nika. Mulane diwaca no Qur'an suratul Al-Hasyr, suratul Hasyr, Al-Hasyr niku. Lah hari kemarin almarhum Mbah Marijan, Allah yarham Mbah Marijan niku, swarga Mbah Marijan niku. Sawarga Mbah Marijan ketika merapi hurek mundut kendang maca kidung donga Jawa namanya kidung kacer. Kenapa namanya kidung kacer Pak? Ternyata barang diteliti kidung kacer adalah terjemahan dari kalimat Allah lau anzalna hadzal qur'an ala jabalin la ra'aitahu khasi'an mutasaddian min khasyatillah. Iku ing dalam surah Al-Hasyr. Kenapa diberi nama Al-Hasyr? Ilate wong Jawa kangelan ngucap alibata Al-Hasyr Al-Hasyr metune kacer.
kacir-kacir, kacer ngeten. Niko wong Jawa niku dene ana caraka, ya wis ora apa-apa. Wong dene ana caraka dhata sawala padha jaya nyoma gaba tonga. Ngercara ngene gula ana cara kada tasawala padha jaya nyoma gaba tonga. Mulane ngapak niku cara guru kula niku Jawa sing kuno. Lah kenapa kalau aksara Jawa dadi ayana taling tarunge, tapi kalau aksara yang asli kan hanacaraka data sawala iso dadi o. Kalau ada taling tarung, taling ditarung dadi ne o, ha ditaling tarung ho, na dadi no, ca dadi co. Ya sing Jawa kuna asline ngene gula mereka. Lah ngene gula lah kalimatnya kan tulisannya teng kertas nopo kan a, walaupun bacane o kan begitu. Bagi tulisannya jendela, tulisannya tetap jendela, tapi diwaca jendelo, mboten jendole nggih. Mboten jendole mboten. Mulane termasuk Jawa rada kuno niku ya jane ngapak niku. Kenapa sesuai dengan tulisan kertas niku sesuai dengan hanacaraka? Karena hono caraka dadi oh, kalau ada taling tarung pasangan. Loh, pasangan, Mbak. Oh, ala kepasangan lagi ya. Hana caraka data sawala pada jayanya menggabadangan, tapi dadi hono coroko kalau ada sandangan taling ta tarung ha dadi hona dadi no ca dadi co ra dadi ro ka dadi ko. Lo coba niki lah mulane kaya ngene gula mereka nggih ngene gula mereka ya cara mereka kan ngene gula mereka ngene nyong ngene nyong aya nikah. Lah pitane mung niku tok akaro. Oh ya jenengan ya. Ya logate tetep beda. Magelang kon ngucap ngapak ya tetep keto medoke. Apa? Apa? Beda karo sini. Apa kok? Ana apa? Anu kepriwe? Anu kepriwe? Nah niki masyaallah. Niki budaya antara Magelang antara Cilacap niki luar bi ya sungguh, tapi dadi wong sing berilmu akan keramah dengan sendirinya. Amin Allahumma. Lha nggih akan keramah dengan ini barok ilmu cara Quran diangkat derajat karo Gusti Allah. Man arada dunya fa'alai bil ilmi, man arada al akhirah fa'alai bil ilmi, paman aradahuma fa'ala bil ilmi. Pengin bahagia nang alam dunia ya karo ilmu, pengin bahagia nang akhirat ya karo ilmu. Loro-lorone bahagia ya wajib nganggo ilmu. Amin Allahumma ya rabbal kibarokae ngilmu mencetak lara sing soleh soleha. Sing penting wong donga dijabah, syarat adalah njaluk ngapura riin karo Gusti. Astaghfirullah. أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر